Lah mulane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umumnya wong maca Mujadalah ya Mujadalah aja keminter, ya biasa wae. Wong kula sing pinter melok bodoh. Agak tak wong wis melok bodoh. Kalau kita pinter ya pas mulang ini, bar iku wis bodoh menes. Wis mergo mau kepengin mlebu aksaru ahlil jannah napa? Jadi akhirnya napa? Jadi ngendikane Pangeran wa ma ja'ala azwajakum allati tudhahiruna minhunna napa? Ummahat. Bon, jadi ini jelas ya. Jadi zihar itu tidak sama dengan tolak. Kama qad den perkara dzikra kang den sebut apa fil mujadilati atau fil mujadalati dan surat Mujadilah atau surat apa? Mujadalah. Tapi sami lah, Mujadalah lagi sami. Cuma lebih spesifik. Mujadilah mereka ayatnya apa? Qad sami Allah qaulal lati tujadilu. Tujadilu kang bantah sapa lati. Berarti isim fa'il apa? Mujadilah. Sing wong wedok sing bantah. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa wa ta'ala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam'u dai. Ente lafat atiya jame dai. Wa utai dai ku man wong. Yut kang den undang sapa man liwiri abi maring nisbat liyane bapak man diundang ibnan minangka dadi anak lahu keduwe wiri abi. Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abnaakum ing anak sira kabeh hakikatan wa hakikat. Ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kan anak kandung ora iso. Dzalikum te mengkono-mengkono kabeh qaulukum pengucap sira kabeh bi afwahikum lan cangkem-cangkem sira kabeh. El Yahudi tegese wong Yahudi wal munafikin lan munafikin. Qalu padha komentar sapa wong Yahudi lan orang munafik. Lama tazawwaja semangsa ini kai sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam nikahi Zainab ing Zainab. Binta Jahsyin kang dadi anake Jahsy. Alati kang kanat kang ana sapa Zainab iku tah imra'ata Zaid bin Harisah tau dadi bojone Zaid bin apa? Harisah. Alladzi kang tabanau kang ngangkat anak hu ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu padha ngucap sapa wong Yahudi lan orang munafik ngene. Kamane kan ngene Zaid bin Harisah niku riyen dipek anak angkat Kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Keceluke napa Zaid bin Muhammad. Terus Zaid itu duwe bojo jenenge Zainab. Nah berhubung Zainab iku bojone Zaid dianggap mantune Kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune, napa? Muhammad nikahi mantune. Padahal Zainab iku trimo bojo sangka anak ang. Lah sing haram tenan kan ngerabi bojone anak kan kandung. Jadi kados kula misalnya kan gak muleh nikahi bojone Hasan misalnya, mergo anak kandung. Tapi nek anak angkat angsal. Mulane ning Quran disebut wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi cah wedok sing dadi bojone anak kandung. Napa? Wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus butine Qalu padha komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik tazawaja ngamini sapa Muhammadun Muhammad imra'at ibnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikate ora anake Kanjeng Nabi tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali. Hubungan musoharoh ya enggak ada. Berarti hakikate Zainab wong liya total apa mantu? Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongko gorohno hum ing wong Yahudi lan munafik sapa wa taala fidzalika ing dalem kono-kono kabeh. Wa ta'ala yaqulu dawuh sapa taala al haqq ing dawuh sing hak. Fidzalika ing dalam babakan mengkono-mengkono anak angkat lan zihar. Maksudnya fi zihar lan wa fit tabanni. Maksudnya zihar ya dibatalno ora setingkat tolak, tabanni ya dibatalno gak setingkat anak kan kandung. Wani hati-hati ya, pokoknya kalau bolak-balik matur, anak angkat itu hati-hati. Mergo ana hukum rane kathok. Kula bolak-balik matur ya. Misalnya kula mek anak angkat cah wedok utawa cah lanang. Terus diarani misalnya Sri binti Bahak. Bareng cah iku gede roe binti aku. Ape sholat salim be aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu hanya pegang orang lain apa pegang bapaknya? Berarti wudhunya batal nggak? Batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat, wis umur balig salim mbek bojoku. Batal gak? Batal. Dia kira gak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam itu melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang nggak dinisbatkan ke bapak aslinya, ya. Kecuali kowe ngadopsi sebatas sayang, napa? Misalnya kowe ra nduwe anak, me anak, tapi mbok arani iki anak iku. Tak pek, tak rumah, tapi jangan sampai nasab itu diistilahkan Sri binti, nggak boleh. Tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jenenge ud'uhum li abaihim huwa aqsathu inda. Harus status ke bapak asli. Ojo wong kaya wong-wong, lah nek tak omongi kok tersinggung. Ora usah, iki hukume Pangeran mesti luwih maslahat. Saya kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, nak hukume Pangeran luwih napa? Mas. Mulane kula nu keras sekali masalah hukum-hukum tadi, misalnya itu potensi masalah batal wudhu, belum potensi nak cai kira roh nyongkone anakku nanti nikah sama adiknya karena adiknya agak kumpul. Kulo nu nate diceritani santri kulo Bojonegoro. Setelah saya fatwa seperti ini, ada anak kecil itu lelaki, tipe anak angkat wong Jakarta, sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak Jakarta. Suatu saat saya kuliah pacaran bocah Bojonegoro. Untung diselamatkan Pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta yang nganterkan Pak D-nya. Pak D-nya kagetnya bukan main. Ternyata di rumah yang dulu dia nganterkan kakaknya. Duduk rumah iki wah aku kenal. Koyok aku tahu rene. Ternyata dia ingat ketika nganterkan kakaknya diangkat orang itu. Ternyata kakak kandung pacaran. Karena dia pakai nasab Jakarta. Dia pacaran taunya ya cah Bojonegoro pacaran be. Jakarta coba. Andikan tuh sampai kawin kan. Itu di masalah kawin ya ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balik. Bertahun-tahun dia kalau mau masuk ke masjid salim. Ya kan? Coba. Padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li abaihim, harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa nih? Nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melankolis, engko anak gede tak kandani, nah saya tersinggung. Nggak usah begitu. Hukumnya Allah pasti yang terbaik. Kok masalah faraid, lidzakari mitslu hadzil untsayain itu dilatih. Saya itu mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan tak jak umroh misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan tuh yang calon ganti bapak, harus warna Nabi. Ya Pak, saya ridho. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki, dia terlatih ridho. Jadi dia hukumnya Allah lidzakari mitslu hadzil. Nggak usah kayak sekarang emansipasi, kesamaan gender begitu itu aneh-aneh. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan dua, anak saya perempuan satu, Hasan nanti punya istri ya menanggung istrinya, kan pas. Nanti tetap ketemu tiga, berarti Hasan bawa dua, istrinya bawa satu, tiga. Sama anak saya yang perempuan dapat satu, dia dapat suami yang mendapat dua. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggawa warisan akeh gak mlete mbek bojone, ora nggawa apa-apa mletene ra karuan. Saiki misalnya cewek itu diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, nggo bal-balan sing lanang. Wong ora nggawa apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine apa wong wedok sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Yes, pokoknya kita la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridhatam minallah. Dadi apa wis pirsa nak faraid itu ape digugat wong akeh wis pirsa rumangsamu perlu mbok kandhani. Ada saiki di seminar, oh, ini zaman berbeda emansipasi. Oke, ini harus kita tinggalkan. Rumangsamu Allah ora pirsa. Pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wis faraid wis ngene iki, kowe ora roh ndi sing mas. Lah aku iku Pangeran, aliman hakim sing luwih bijak. Muni nggih kowe kok ora gelem. Ono emansipasi, kesamaan gender. Lah rumangsamu kesamaan gender sing ngomong wong di wong barat. Wong barat tenang ae, lanang wedok kumpul berburu, macake padha celanane, padha macone. Lanang mbek wedok nganti ora ono bedane. Ya, mereka berpikir gitu pancen adate ngono, sing wedok celananan, sing wedok kathokan cekak, sing lanang kathokan cekak. Kene gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wis macake ra padha mbek sing mana-mana. Nak goblok kok aja. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah apa? Aja. Aneh-aneh. Jadi Pangeran wis pirsa, mulane ning faraid nganti Allah ngendikan lidzakari mitslu hazzil untsayain fa in kunna nisaan fawqa tsnataini falahunna tsulusa ma taraka wa in kanat wahidatan falahan terusnya sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih maslahat. Lah nek padha-padha ra roh sami'na wa. Makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Loh, soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya nggak apa-apa. Misalnya tak wedok sering ditukokno dolanan, tak hitung biayanya itu podo. Anakku kan lanang kan gak seneng dolanan. 5.000 ya seneng, wis pokoknya calane. Sing wedok sebenarnya warisane sithik mulai cumi wis larang. Lah kalungnya larang, gelake larang. Engko dolanane yo larang, klambine yo. Anak kula lanang tukang klambi ning pasar wis oke. Tenang wis wedene ora. Nah wedok tukono mboten purun milih. Terbaru terkini wis. Mbok itu kok padha. Lah misalnya cilik wis kono gedene warisane padha kan gak. Lah Allah eling kabeh, lah wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Mulane Allah wis pirsa nak faraid itu digugat iki. Mulane ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kowe ora roh lan ora bakal roh endi sing paling man. Mulane sebenarnya apa sami'na wa. Nurut ta kok. Nurut Pangeran inane nang ndi? Nurut bedat sing duwe langit. Anak nurut padha manusane ngono ta. Alladzi kang tabana kang anak angkat bu ing laji sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin imra'atan. Fa agdzaba mongko nggorohno hum ing wong akeh sapa wa ta'ala wa wa fi dzalika ing dalam mengkono-kono tabani lan apa zihar fi hukmit tolak ya. Dadi rujuke fi dzalika e fit tabani lan zihar fi hukmit tolak. Wa wa ta'ala ya guru dawuh sapa wa ta'ala al haqqa ing dawuh sing hak fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono kabeh. Nah, mboten nggih, fa agdzaba fi dzalik ing dalam mengkono-mengkono tabani lan darani zihar fi hukmit tolak. Wa wa ta'ala ya guru dawuh sapa ta'ala al haqqa ing hak fi dzalika ing dalem ibtali tabani lan ibtali zihar fi hukmit tolak. Maknane apa mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum zihar setingkat tolak. Napa setingkat tolak. Wa wa ta'ala yahdinu juna sapa ta'ala asabila ing dalane sabila haqi tegese dalan hak. Ini kula waca ini sak paket mriki. Lakin utuhum tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak angkat. Kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu, kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya. Ud'uhum li abaihim. Huwa utawi doa li abaihim to huwa utawi nidak li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adalu tekse luwe adil inda wa imu Allah. Saiki fa ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum yang bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa. Fa ikhwanukum mongko panggil seduluran sira kabeh fiti ini dalam agama wa mawalikum lan wong sing mbok rumat sira kabeh. Anggap ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gedhe. Yo latih wae, cung kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak, nak ngundang aku lek utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak, karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat batal kalau dia lelaki, kalau dia perempuan salim sama kamu panjang lah panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu tidak bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum, misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le teman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Togo-togo kula yo ora ponakan kula kabeh. Angger ngundang luwih tuwa yo le. Ya susah ya apa? Dan selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Ono cak wayu menarik, ngundang Mustafa yo lek gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok cak ayu ngono ponakane Mustafa. Mesti aku yo ora ikhlas kok iso. Lah tapi ya umume ngono angger wis tuwek yo. Lah engko misale Rukin wis manen, Mbah. Ngono iku apa terus putune? Kan ndak. Lha iku Quran saking kepingine konsisten ning hukum, pokoknya nisbat ning bapak asli. Nak bapak asli ra diketahui, anggap bae banu am iku secara Jawa udah le tadi. Pokoknya dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Nah, soal kok, tapi kok tersinggung ra bapak. Tetap hukumnya Allah, asal kita sayang dan kasih sayang kita ada rubah, tetap dia nyaman saja. Apa kok wong di rumah majikan ini Jakarta tetap nyaman. Angger majikannya apa sih di rumah kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak, mungkin undang bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya apa? Artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksudnya? Paham ya? Awas nara. Tapi ya mau nara paham terus jadi mau ambil jannah. Niki jelas aturannya. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Mawalikum misalnya banu amikum. Misalnya diceluk anake paman. Misalnya cek cilik ini fatuhum bima datil ikhwan bi antakulu ya akhi masalan. Banu amikum tafsirun ma'fa'ni lakum min jumlah ibnul ambal makna dalam ta'rifu nasaba sasin wa aratum khitab faqulu lahu yabna ammi masalan. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat, gak tahu bapake. Nggih gak tahu. Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa lek. Anak-anakku ngundang yabna akhi utawa ya akhi. Mergo nak muni dulurku iku ora mesti sebapak. Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum fiddin. Tapi sementing bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane gak mengikat. Lha iya to nggih, misale kowe di anak angkat, ngundang kowe wis man, paman to lek. Engko anak kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoknya kan bapak, paham ya? Mulane dawuh Allah Taala undang fa ikhwanukum fiddini wa mawalikum. Misalnya istilahnya disebut banu amikum, anake paman. Nah, biasanya kowe nak ngundang anake paman, lek kan? Atau akhi, anake dulur ini. Pokoknya sing bangsa ngono nih. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan nasab. Walaisa lan ora ana iku alaikum ing atase sira kabeh apa junahun dosa. Fima ing dalem perkara akhta kang salah sira kabeh bi iklan ma fi dzalika ing dalem kono-kono kabeh. Anane fidya tadi asal zaman dhisik. Ngaku-ngaku ora apa-apa, zaman dhisik. Tapi walakin fima tapi ini dalam perkara ta'ammadat kang jarak apa qulubukum ati-ati sira kabeh fi ing dalem ma wa huwa utawi ma ta'ammadat iku ba'dan nahi. Wis sing wis kliwat ya wis tak sepuro dawuh Pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki, nek ana wong mek anak angkat, nak sampean keluarga ta tangga wis dikandani api-apian. Nah, iso dilatih tetep kenal nasab aslinya. Misalnya kepeksa kadung manggil bapak, tetap ditunjukkan bapak aslinya. Sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Paham ya? Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu-dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan disebut walakin ma ta'ammadat qulubukum fihi wa huwa ba'dan nahyi. Saiki sause dilarang ya aja lakoni meneh. Wa kana lan ana sapa apa ghafuran akeh nyepurane. Lima maring perkara kana kang ana apa ma min qaulikum saking ngucap sira kabeh qabla nahyi sedurunge pencegahan. Rahiman tur akeh welase bikum lan sira kabeh fidzalika ing dalem kono ba'dan nahyi.